Dikuak sing tuwek. Oh, gitu boleh. Lombok cilik, lombok keriting. Ini tinggal diaduk sampai rata. Oh, sudah rata. Sekalian iki masih rene iki mau. Sambal teri ini gue ketok gitu. Oh, gini lah. Gitu. Mantap, mantap. Enak. Ketemu mana karo Bu Lik, Lur. Saiki Bu Lik arepe mleceng gondok karo sambal teri kacang. Ala Bu Lik. Wih, mantap. Sayure ngene iki lho, Lur. Nek Oh. ngene sampean jenenge apa, Lur? Iki iso dipecel, iso diurap, iso diaseng-aseng, Lur. Ya wes, Lur. Saiki Bu Lik mitili dhisik ya. Ya, Ayo. ayo. Ini iki lek mitili dawa-dawa, Lur. Dikuak sing tuwek. Oh, gitu boleh. Lek dipleceng ki dawa-dawa ngene iki lek Bu Lik. Mirip kangkung boleh ya? Mirip kangkung iki, Lur. Ini iki. Ini iki biasa ya, Lur. Lek ning sawah ning tanduran padi, Lur, enek. Oh, Gundong ini iki, heeh. Termasuk anu ya kayak liar ngono berarti. Heeh, Ya? kok liar enek, tapi iki ya ditanam iki. Soalnya iki tumbas, Lur. Lur, ini mau ngerebus gundone, Lur. Iya, Dikasih boleh. garam, Lur, biasa. Biar bagus, karo biar gurih. Ngerebus gundong ini ki sebentar tok, Lur, gak usah lama-lama. Ndak kemblot wongen. Oh, soalnya kan enggak terlalu kaku boleh ya. Gak lemes ini ki. Iki bumbune plecing, Lur. Iya, boleh. Enek tomat, bawang merah, bawang putih, lombok cilik, lombok keriting, terasi, Lur. Iya, boleh. Ya segini iki tok kingko digoreng. Digoreng dulu. Heeh. Terus bumbune sambal teri kacang padha, Lur. Lombok cilik, lombok keriting, bawang merah, bawang putih, tomat. Itu juga digoreng dulu nanti. Digoreng dulu. Tapi kingko bedane lek plecing ke diwe jeruk 5, Lur. Oh, peresan. Oh, dikeceri jeruk 5. Oke, boleh. Nek sambal teri kacang ora. Oh, iya. Ngono langsung digongso. Oke. Lek plecing kan gak digongso. Heeh. Langsung diaduk-aduk ngono lho. Dicampur nih Dicampur sayure. nih sayure. Goreng kacang dulu, Lur, sing bikin sambal teri kacang. Iya, boleh. Terinya digoreng. Iya, boleh. King gorengnya sampai kering apa rodok anu boleh? Sampai kering. Sampai kering. Iya, Dan boleh. enak men letik-letik ngono. Iya, boleh. Tomatnya digoreng dulu, Lur. Iya, boleh. Iki kok tomatnya digoreng duluan kenapa, boleh? Heeh, soalnya tomatnya rada suwi, Nduk. Nek Oh. dibarenge lombok kan masalahnya tomatnya akeh. Oh Ndak iya. lombok gosong tomatnya rong mateng. Iku nganu sing nggo plecing karo teri sama ya? Heeh, sama tak goreng bareng ki kok garek bagi. Oh iya, boleh. Tomatnya kayak gini udah, Lur. Iya, Ini boleh. mateng. Iki garek ngangkat, Lur. Ya. Lomboknya digoreng, Lur. Ini lomboknya sing nggih plecing wis mateng. Ya boleh. Ini lombok sing nggih sambal terine. Ini lomboknya sambal teri wis mateng.
Iki bumbune sambal teri kacang dulek lur, iki uyah lur. Iya dikit dulu berarti Iya ya. dikit ae ngene iki. Terus kingko lek wis lembut iki kingko tomate mlebu rene dulek pisan. Ya boleh. Lur, kasih gula dikit lur. Gula merah boleh. Heeh. Gula pasir juga bisa ya. Bisa, gula merah bisa seadanya kalau beli itu. Pasir kalau ada pasir ya pasir, kalau gula merah ya gula merah. Lupa lor, ini tadi Iya, beli. sambal teri itu nggak ada terasinya. Oh ngono. Heeh. Iya. Nanti plecengnya baru ada lor. Oke boleh. Ini sudah ada tomatnya, sambalnya teri. Ya boleh. Saiki dulek ini. Terus habis ini Terus digoreng sana digongso. Karo digongso. tomat, apa niki karo kacangnya karo Karo teri. terine. Kasih minyak juga boleh. Kasih minyak dikit. Terus Oke. kasih rasa-rasa penyedap apa itu. Oke boleh. Ini ku bene Mantep. men mantep karo men gurih. Sambelnya. Ini gongsone lama gak boleh. Enggak, sebentar kok. Sedilu ae wis. Oh iya soalnya. Kabeh. Oh iya ding, wis mateng ya. Mateng. Ini dimasukin penyedap sama micin. Ya boleh. Gulanya tak wis mau gula merah gula mau Ya. ya. Ini lor, sekarang masuk kacang sama terinya. Ya boleh. Ini tinggal diaduk Tinggal sampai rata rata nih. wes sudah rata no. Kacangnya men tetep sik kemletuk. Ya boleh. Nek ngene sampean teri karo kacang niki cocokane diapakne lur? Lek boleh lek teri karo kacang mesti disambel lur. Ndak tahu sedulurku kabeh dipiyekne ya lur ya. Wis cerita sama Bu Lik lho. Heeh. Mantep deh. Mantep ini segone anget enak janan. Banget menul-menul. Heeh. Wes jan. Mateng. Ya boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ih, sambele apa iki mau? Plecing. Plecing. Ya, boleh. Dulek kayak uyah. Heeh. Iki juga Terus iki ada. nek gula merah Heeh. karo terasi, Lur. Iya boleh. Iki dulek bareng ngene. Oh iya. Iku terasine digoreng apa dipi boleh? Iki Buli wis duwe simpenan terasi bakar. Oh terasi bakar. Heeh. Oh berarti memang harus dibakar. Dibakar kena, digoreng kena. Oh bisa semua Soalnya ya. saiki Buli wis duwe Sing bakar. wis bakaran ngono. Dadi garek ngetokne. Heeh. Balik randu ya digoreng kena. Bisa digoreng, bisa dibakar. Suka-suka wis. Iki lor, sambel plecing dikai penyedap. Micin boleh. Oh, iki micin, Mm. penyedap. Saiki ae. Ya boleh. Dulek-dulek ngene. Gimana udah ada tomat sekalian ya? Wes tomatis sekalian wis dimasuki rene iki mau. Boleh. Kita ulek lembut iki. Lur, le masak Buli plecing gundo karo sambel Kacang teri. kacang teri wis rampung. Ya Be. Saiki Babe karo Buli waktune madang lur. Oke Ya. Be. Lur, Oke. monggo melu madang Babe lur. Ya. Oke siapnya Buli, jimono Jiko Buli. nek gak jiko dhewe. Jimokno ben aman. Ngono lho. Iki jeruke disisihne. Nah, Babe gak seneng kulit jeruk. Gak seneng. Ya. Pahit ya Be. Heeh, senenge yo pecing kuwi karo sambele to, Jos. Los kuwi pokoke. Mantap, Lur. Sambelnya sing akeh beli. Ngene engko ben diaduk dhewe karo Babe. Ya, saatnya madang iki, Lur. Cuman ya, Be. Timun komplit, Kerupuk. kerupuk komplit. Kalau kurang kerupuknya juga. Lagu dulu. sambal Oh teri iya, juga. sambal teri lali, men. Kuwi lho selera. Tapi kabeh Babe selera terus ya, Lur. Enak kabeh. Lur,
Cek B. Iki lur, porsine babe lur. Paketane mantep lur iki lur. Sambal terine gong ketok iki, B. Oh, ngene. Lah. gitu. Mantep, mantep. Mantep. Aduh. Teh. Yes. Mantep lur. Bingung babe nyelei iki lur. Kepek ya, Nyelei B. lur. Penuh. Wah, penuh full. Ngarem. Yes. Oke. Wes, monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Oke lur, monggo. Bismillahirrahmanirrahim lur. Nih lur. Plecinge lur, enake. Enak. Mantep, B. Lur. Babe menikmati tenan lur. Wah, mantep, mantep pol lur. Hmm. Oke, monggo dilanjut sih, Lho, lho. B. Wah. Pedes. Cocok selirane babe iki lur. Sambal terine ya cocok. Plecinge ya cocok. Enak bilik ya. Dan enak pedes-pedes gurih lho tenan lur. Sampean-sampean kabeh nyoba ngene iki masak ngene iki. Ala bulik ngene iki. Iya. Mantap lur. Ala buli iki lur. Wah, Percaya, B. los. Ngeweh tenan. Pedes pol bilik. Pol. Tambah lagi, B, bilik. Mantep. Mantep le pedes lur. Terus gak mampu. Piye enake, Be? Wah, tenan buli. Pokoke lek ngene iki. Heeh. Enake gonggur. Alhamdulillah lur. Babe karo buli lek madang wis selesai, wis rampung ya lur ya. Ya. Tetep babe karo buli ndongane dulur-dulurku kabeh neng ndi wae berada. Diparingi seger waras, sehat, panjang umur lur. Amin. Gangsar lancar lan berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun.